Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para sesepuh sedaya, para bunyai, ustaz, ustazah, tokoh masyarakat baik Jawa utawa Madura kang kula mulyakaken teng kutha utawa teng desa. Monggo kita sareng-sareng ngaturake sembah syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita saged kepanggih malih wonten ing acara pangaosan kitab hikam. Sakmenika kula kalih panjenengan tutuk dhateng halaman 98. Atas sendiri. Sing nyekel kitab monggo jenengan tinggal kitabe. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu taala nafa'ana bi wa bi'ulumi fid dharain amin. Lau annaka la tasilu ilaihi. Lau annaka lamono sak temene sira. Iku la tasilu ora tumeka sira ilaihi maring Allah. Illa ba'da fana'i masawika endal angin ing dalem sakwise sirnane pira-pira kesalahan sira. Apa kesalahan niku? Ai uyubi nafsika, tegese pira-pira cacate awak sira. Wa min alan iku setengah saking uyub syahwatul wusuli utawi syahwat kepingin tumeka ilaihi maring Gusti Allah. Wa mahwi da'awi kalan nglebur busak ing pira-pira dakwahan sira. Dakwa niku artine ai nisbati ma tegese busak panggawe mbangsaaken ing barang. Busak ing panggawe mbangsaaken ing barang la tastahiku kang ora ngehake sapa sira hu ing ma mbangsaaken ilaika maring sira. Dadi ilai niki ta'alluqi dateng nisbat sanes dateng tastahiku. Contone ma kalkuwati utahe malatas tahikuhu iku koyok kekuatan wal izzati lan keluhuran wal ghina lan kesugihan wafana udzalika utawi sirnane mengkono da'awi wa mahwuhu lan nglebur ing dalik iku birriyadati kelawan pira-pira latihan wal mujahadati lan pira-pira nemen-nemeni. Aila tak takit maknane dawu mang aila tak takit. Dadi nek mriku gaweni kata-kata lau annaka mbok yoto lamono. Aila tak takit tegese ojo niku. Dadi kalimate kalimat khobar, kalimat kalam khobar, tapi maknane makna insya, makna nahi. Niku keindahane bahasa Arab kaya ngoten. Padha karo kita ngomong sampean kajenge ngelarang wong pipis ana ndek tembok sampean. Sampean menggunakan kata-kata yang bukan larangan tapi pengertiannya larangan. Sebaiknya Anda tidak kencing di sini. Itu artinya jangan kencing di sini, ngoten lho. Jadi lek aluse sebaiknya Anda tidak kencing di sini. Lek di kasarno ojo ngoyo ndek kono, ngoten karepe niku. Cuma cara menyampaikan larangan itu memang ada tingkatannya masing-masing. Ana tingkatane dhewe-dhewe ngoten lho. Ana sing tingkatane kudu dikerasno, ana sing tingkatane kudu dialus-alusake. Niku bahasa, keindahan bahasa itu seperti itu. Aila tak takit tegese ojone katakan sira anaka ing sak temene sira iku la tasilu ora tumeka sira ilaihi maring Allah illa ba'da fana idzalika angin ing dalem sakwise sirnane mengkono-mengkono al-madzkur minal masawi wa ta'awi biryadatika kelawan oleh sira latihan wa mujahadatika lan oleh sira nemen-nemeni. Pak ini takut tamu kolamun katakan sapa sira dalika mengkono-kono adamil wusul illa ba'da fana'il masawi wa mahwi ta'awi lam tasil mongko ora bakal tumeka sapa sira ilai maring Allah abadan ing dalam saklawase. Ngeten Pak.
Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, teng mriki dawuhe Kiai Musannif, kok andai kata sampean punya anggapan bahwasanya sampean itu tidak akan sampai kepada Allah kecuali sampai sampean iku ndak duwe dosa. Dosa sing nempel dateng ati wa ma'widawi kalan ilange ngaku-ngaku barang sing dudu teke. Lek sampean itu punya anggapan bahwa selama Anda kesalahannya masih ada dan dakwah-dakwah yang Anda lakukan itu masih ada, maka Anda tidak akan sampai kepada Allah, maka niscaya selamanya sampean mboten kira tutuk nang Gusti Allah. Ngeten lho cekete. Lek sampean niku katene ibadah iku mangenteni bersine ati, nuwun sewu, ndak kira ibadah sampean. Lek sampean katene tobat nang Gusti Allah ngenteni suci nemen, saya yakin sampean tidak akan suci-suci. Napa kok ndak suci-suci? Krana menungso niku pancene panggonane kotoran. Dadi lek jenenge panggonane kotoran ya ndak iso bersih. Kaya dene sampean akan mensucikan sing jenenge kandang. Kandang utawa kombonge pitik. Sampean kate berseni kandange pitik ndak iso wong parangan kandang kok kate diberseni. Lek sampean katene sembayang iku ngenteni bersine kandang, utawa sampean katene tobat ngenteni leke kotorane pitik iku dadi suci. Coba bayangkan. Ndak bisa dong. Wong barangan kotorane pitik iku asline suci, asline najis. Mbok yo dikapakaken mawon tidak akan mungkin bisa menjadi suci. Kabeh niku najis. Lan lek sampean ngenteni sucine najis, maka sampean tidak akan ibadah. Ya jelas ndak iso ibadah. Aku ndak katene sembayang, kecuali ngenteni linggis kambang. Lho koyok gunem-gunem ngoten lho. Artinya kata-kata lau annaka la tasilu ilaihi illa ba'da fana'i masawika wa mahwi da'awika lam tasil ilaihi abadan. Maka niscaya tidak akan sampai sampean selamanya datang Allah Subhanahu wa taala. Napa kok ngoten nggih? Li anna dzalika minal ausaf adzatiyah. Karena panjene rupa pira-pira sifat sing bangsa zat. Dadi maknane pengertian niku aila tak takid annaka la tasilu ilaihi illa ba'da fana'i dzalika. Ojo sampai sampean niku duwe iktikad, duwe keyakinan bahwa sampean tidak akan bisa sampai kepada Allah kecuali sampai bersisi. Sampai sampean niku ndak duwe pengakuan tentang sesuatu yang bukan haknya sampean. Pak, Bu, menungso niku seneng ngaku nang barang sing ndak duwe. Sampai sakniki terjadi orang pemalsuan ijazah, terjadi pemalsuan titel, kadang-kadang ono sing diarani polisi gadungan, bukan polisi ngaku-ngaku jadi polisi, akhirnya nang wong diarani polisi gadungan. Atau memang orangnya polisi tapi wataknya watak gadungan, ataupun seterusnya. Hal-hal yang seperti ini ndak bisa lepas saking menungso. Si sinten mawon, Bun, mbuh siku golongane pejabat, orang biasa, atau siapapun, rata-rata manusia itu senang mengakui sesuatu yang bukan menjadi haknya. Gampangan ini ku kepingin menangi dewe, niku menungso. Kepingin menangi dewe, ngaku-ngaku barang sing duduk TE, wong goblok ngaku pinter, ndak duwe titel ngaku duwe titel, nggak pantas ngaku pantas. Pokoknya wong menungso niku nggene metuwek-metuwek. Sedoyo total jret nggene metuwek-metuwek. Ngaku pinter mulai titele akeh. Mulai sing ngeten, mulai sing ngeten. Asline menungso niku kan ndak apa-apa. Goblok tapi diarani goblok ngamuk. Niku menungso niku. Lho lek sampean ngenteni ati sampean bersih kaya ngoten sing katene tobat, maka niscaya sampean niku ora bakal tobat-tobat sampai mate. Yakin nggih? Dadi ndak bisa menungso niku bersih ngoten mboten saged. Mesti wonten kotore. Napa kok ngoten nggih? Li anna zalika krana sak temene mengkono-mengkono al-masawi utawa uyubun nafsi wa mahwi ta'awi, termasuk cacat nggih, wa min syahwatil wusul ilaihi. Termasuk cacat hati nggih menika lek wonten tiyang enggak ada hati-atine niku kepengin tutuk nang Gusti Allah niku cacat niku atine. Kepingin itu ndak oleh. Punya keinginan untuk usul datang Gusti Allah mboten asal. Napa kok ngoten? Krana usul itu enggak usah diingini.
cukup diusahai saja. Diusahakan ya apa sing sekiranya iso wusul ngoten tok. Kepingin wusul, kepingin cedhek nang Allah, kepingin dadi wong sakti, kepingin dadi wong sing dongane ketrima niku udah apik kepingin ngoten niku. Keinginan seperti ini masih mboten apik, tetapi itu tidak bisa disingkirkan dari hati kita. Ngaku-ngaku barang sing duduk teke wong bodoh ngaku pinter, wong akeh dosane ngaku suci, wong duwe salah ngaku ndak salah, sampai ngingu pengacara barang digonang KPK ndak diterima, dipanggil BPK ngamuk dan seterusnya. Itu nggak baik, tetapi itu punyaannya manusia. Wong ngaku bener masih ya pun salah, ndak kira ono wong gelem disalahno. Manusia jelas-jelas salah, mereka masih akan bela diri. Apa kok ngoten? Krono iku asline. Lan barang asli niku ndak iso diilangno. Sampeyan delok wong tukaran niku. Dari dua belah pihak, sampeyan takoni endi sing aku salah. Mboten wonten. Wong tukaran lanang wedok sampai pegatan ono di pengadilan, sampeyan takoni endi sing salah. Ndak kira ono sing gelem ngaku salah. Gelem ngaku salah, dia nggak mau dikatakan salah secara mutlak. Ngaku bener-bener dewe, ngaku bener-bener karepe dewe, ngoten. Li anna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono al-masawi wa da'awi iku minal ausofi setengah saking biro-biro sifat adzatiyati kang bangsa zat, aljibilliyati kang bangsa watek, alati kang layam faku ora bisa kepecat anha saking al-ausofi dzatiyah al-addu sapa kaula. Dadi niku sifate menungso sing asli. Niki lho. Menungso kepengin iso diarani wali. Ana arek santri, ngaji ndak sukses-sukses. Ana di pondok ya munggah ya ndak munggah. Nek omah awake anake kiai. Katene ngaji ndak gelem iso, golek cara. Akhire rambutnya didawakno ya apa sing sekirane ketok dadi wong jazab. Api-api jazab. Padahal mboten jazab. Iku ngono senengane menungso. Kepingin diarani dadi wali, kepingin diarani jazab, kepingin diarani adil, nek dadi pemerintah, dadi pimpinan daerah niku kepingin diarani wong sing gati nang rakyat, kepingin diarani wong sing suci, kepingin diarani wong sing cerdas, pengalaman, jujur padahal ndak jujur, bersih padahal ndak bersih. Niku sudah sesuatu yang menjadi lazimnya manusia. Kepingin diceluk bunyai padahal aslinya ndak pantas dadi bunyai. Oh dadi bunyai watake kok elek. Tapi sik kepingin ae diceluk bunyai. Niku watak menungso. Dadi lek ana menungso ngarani aku ndak kepingin dadi bunyai. Aku ndak kepingin dadi kiai. Goro. Ana menungso aku ndak kepingin pangkat. Bohong. Aku iki ndak ambisi, cuma uang sing ngongkon. Bohong. Ana tiyang nyalon niku. Cerita nang wong kula niki sakjane mboten ambisi tapi nang wong-wong dikongkon. Wong ngomong ngoten niku tidak benar 100%. Saestu. Sebab napa? Sebab watake menungso niku asline kepingin pangkat. Kepingin pangkat, kepingin dimulyakno wong, kepingin dibela wong, kepingin disenengi wong, saengga ngalor ngidul nyikat nyikut dak tumkaruane. Ini adalah wataknya manusia. Jelek tapi menjadi watak. Makanya kita ini susah untuk menghilangkan hal-hal yang seperti itu, susah. Dadi krono wis kula ambek sampeyan enggak bisa sampai kepada Allah. Kalau memang kita punya keyakinan bahwa kita enggak akan sampai kecuali setelah hilangnya semua kesalahan dan terhapusnya ngaku-ngaku barang sing duduk teke niku, maka dia tidak akan sampai selamanya. Artinya lek sampean katene ibadah nang Allah ngenteni bersih temenan, ndak kira ibadah-ibadah. Soalnya apa? Soale kotor iku wis duwe-duwenane menungso. Nggih, dadi masih kotor-kotor dedek getno ae wis. Arek penggaweane nakal, nginum-nginum pamane aku ndak katene sembayang ngenteni leren lek wis iso leren ngombe aku katene sembayang. Lho, ndak kira leren-leren. Saestu mboten kira leren-leren. Akan terus melakukan, terus dan seterusnya. Walakin fahina idzin lan dalam nalikane iki la yang fakuan hal abdu. Mutawahina idzin lan dalam nalikane iki adamul wusul. Idza taqada annahu la yasilu illa ba'da fana'il masawi wa mahwi ta'awi. Fal wusul mongko utahe wusul datang Gusti Allah. Minnatun iku peparing
minallahi saking Gusti Allah alaika ing atase sira la bikasabika ora kelawan usaha sira. Dadi lek ngoten wusul nang Gusti Allah niku murni pemberian saking Gusti Allah, bukan karena usaha kita. Duduk krana usaha kula panjenengan, tapi niku murni krana pemberian Gusti Allah. Lek sampean dadi wong apik, apike iku mergo wis dikarepno Allah. Duduk mergo krana sampean semangat, duduk krana mergo usaha sampean, mboten. Murni wusul niku saking Gusti Allah. Lek mungkin aku iki nang Allah ndak ditakdir dadi wong apik. Ojo muni ndak ditakdir dadi wong apik. Lek elek kudu diusahano, lek apik. Aku iki nang Allah ditakdir dadi wong apik, alhamdulillah. Lek elek ojo muni aku iki bakal ditakdir dadi wong elek. Dosa ngoten niku. Kula sampean kudu berusaha. Karena barang sing dikarepno Allah Subhanahu wa taala niku pun jelas wonten di Al-Qur'an. Wonten al-hadis nggih jelas. Dadi kula mek sampean ndak iso. Ndak iso katene melanggar toko barang sing diperintahnya Allah. Dengan dasar karena itu dianggap kekarepan Gusti Allah, mboten angsal. Walakin tapi ni wa kama asyara kaya oleh awe isyarah ila dzalika maring mungkunu minnatun minallahi alaika labika sabika biqauli kelawan dane Allah walakin tapi ni idza arata arikala ngarepaken sapa sira ayu sila ing yen to nekaaken sapa sira ka sapa Allah ka ing sira ilahi maring Allah ai ila hadrati qurbihi tegese maring ngarsane parake Allah ghata mongko nutupi sapa Allah wasfaka ing sifate sira biwaswihi kelawan sifate Allah wa naktaka tegese ing sifat sira binatihi kelawan naate Gusti Allah. Dadi asline menungso niku elek, asline menungso niku jahat. Lek ana menungso niku apik, berarti keapiane niki murni sifate Allah digawe nutupi sifat kula sampean kabeh. Menungso niku goblok, kok ana wong pinter, berarti niku sifat gobloke ditutupi kelawan sifat pintere Allah. Loh, carane kepingin tutuk iso sifat kula sampean sing elek niki ditutupi kelawan sifat Allah sing apik, ya napa carane? Birriyadhati wal mujahadat. Kelawan latihan. Latihan wal mujahadati lan kesemangatan. Usaha yang penuh dengan semangat. Ngoten. Dadi asline menungso niku nggih wis njaluk menangi dhewe, ndak gelem disalahno wong, ngaku pinter, ngaku api, apa maning pancen turunane wong bangsawan, wong napa niku wis rata-rata menungso niku ngoten. Wong anake wong tani ae lho, kadang-kadang niku ngaku dadi anake wong pangkat sampean. Anake wong gembel ngaku-ngaku dadi wong sugih, ngaku-ngaku dadi wong cerdas, padahal sekolah ndak tau munggah ngaku dadi wong pinter. Dadi lek pun ngaku-ngakune kaya ngoten, ya ndak iso apik menungso niku. Kalau memang ada manusia yang baik, niscaya iku ditutupi karo sifate Gusti Allah. Dadi api ini ku mergo ketempelan sifate Gusti Allah. Ditutupi nang Allah. Wonten tiang niku senengi suka ingkar janji. Nggih, menungso niku senengi suka ingkar janji. Ana wong duwe utang ditagih semaya Sabtu. Barang dinyangi mundur maring dina Kamis. Dinyangi maning mundur maning dina Ahad. Ahad dinyangi ngomong Ahad maning. Ahad dinyangi ngomong Ahad maning. Terus menungso niku asale elek kaya ngoten. Ngaku-ngaku barange wong, sehingga ana wong akeh wong tukaran mergo warisan. Mestine warisane ku tanahe mek 20 meter dhek njaluk 30. Njaluk 40. Iku sudah hobinya manusia niku, ndak bisa diilangi. Sedaya menungso niku ngoten. Ngaku bener dhewe, ngaku apike dhewe niku menungso. Dadi mergane lek wonten tiyang bisa dadi wusul dhateng Gusti Allah niku krana sifate dhewe niku mang ditutupi karo sifate Allah Subhanahu wa taala. Ana wong bodoh, menungso niku akeh bodoh. Tapi kok ana wong pinter, berarti sing ana ndek utake wong niku sifat pintere Gusti Allah. Ilmu nih Gusti Allah disek wonten di utai tiang niku wau. Akhirnya dadi wong pinter. Akhirnya dadi wong semangat. Aisyataro angka ausofaka.
tegese Allah, satara nutupi sapa Allah angka saking sira, au sofaka ing biro-biro sifat sira, wa azhara lan mertelaaken sapa Allah alaika ing atase sira, au sofau ing biro-biro sifate Allah. Dadi sifat elek sampean dibuang, diganteni karo sifate Allah sing apik-apik. Asale dadi wong jahat, jahate dibuang dadi apike tok. Ngoten. Asale wong bodoh, bodhone dibuang diganteni ilmu. Ilmu iku sing dikekno ilmu siliyane Gusti Allah, ngoten. Ilmu sebuah titipan saking ngarsane Gusti Allah. Lek wis titipan, maka kita harus merawatnya dengan berhati-hati. Ojo sampai kula mbek sampean iki dititipi barang tapi kita ini ceroboh, akhirnya barang yang dititipkan kepada kita itu hilang. Ngoten. Fa'afnaka mongko ngilangaken sapa Allah ka ing sira angka saking sira. Lek wis ngoten, maka Allah ndadekaken awak kula kali sampean niki fana. Artine pun tutuk datang makom fana. Makom fana niku maknane kula ambek sampean ndak sadar sekarang kita sedang apa. Sekarang kita sedang di mana dan untuk apa. Niki kula ambek sampean mboten sadar. Mboten ngerti wis. Tepak mulya, tepak hina, tepak direken uwong, tepak digateni wong niku wis ndak ketok kabeh menan. Wa abqaka bihi lan tepaken sapa Allah ka ing sira bihi kelawan Allah. Sampeyan ditetepaken kaleng Allah punan. Nglakoni sembayang. Wis dak rumoso kaya-kaya awak mboten sembayang. Sebab nopo? Kabeh niku wis dikersane Allah. Asale elek ndak pati gelem sembayang, moro karep sembayang, karep dadi wong apik. Kekarepane sing ono ndek ati niki teko Gusti Allah. Asale ndak karep ngaji, male karep ngaji. Kekarepane niki saking Gusti Allah. Ai ghayyaba tegese ngilangaken sapa Allah sifatika ing pira-pira sifat sira adani atakang asor bi idhari sifati kelawan mertelaken pira-pira sifati Allah al aliyati kang luhur alaika ing atase sira. Dadi sifat-sifat kula ambek sampean sing ino-ino niku dibuang nang Gusti Allah, ditutupi kelawan sifat-sifate Allah sing bagus-bagus. Menungso niku watake asline medhit, medhit nemen. Lek duwe donya disingitno, tapi lek awake tepak ndak duwe ketok donyane wong, awake kepingin. Lek ana wong njaluk awake ndak ngekeki, tapi kira-kira awake lek njaluk nang wong kudu ngekeki nang awake. Niki sifat aslinya menungso. Nah, kalau manusia itu sebaliknya, dia itu loman. Niku berarti lomane tak Gusti Allah niku. Dia niku gati, berarti sifat gati ini niku teko Gusti Allah. Lek mboten teko Gusti Allah tidak mungkin kula kali panjenengan dadi wong gati. Tidak mungkin kula kali panjenengan bakal dadi wong loman, disalahi wong guyang guyu. Ana kiai dipisui nang wong, dikenek-kenek nang wong kok guyu. Berarti sifat sing apik kaya ngoten niku ndugine saking ngarsane Gusti Allah. Lek asline menungso mboten. Begitu dihina karepe katene ngamuk. Begitu dielek-elekno jenenge karepe awake niku katene ngepuk. Tapi setelah dikei, dititipi sifat Gusti Allah, maka yang jelek-jelek ini akan berubah menjadi baik semua. Sing elek-elek niku bakal berubah dadi apik kabeh. Sing asale medhit malih dadi loman. Sing asale ndak sembayang malih sembayang. Sing asale awake ndak gati nang tangga malih gati. Sing asale awake medhit malih loman. Sing asale awake doyan turu malih semangat dan seterusnya. Sifat-sifat yang baik itu adalah miliknya Allah Subhanahu wa taala dan yang kita miliki niku elek-elek. Rata-rata niku sampeyan delok pun ati. Sampeyan takon nang ati sampeyan dhewe. Sampeyan iku termasuk wong loman apa wong medhit, takono nang atine dhewe. Sampeyan iku termasuk wong jahat apa termasuk wong apik, takono nang atine dhewe. Ndak usah takon nang wong. Ya apa munggo sampeyan, lah wong ditakoni. Ya ndak iso jawab wong barang masalah urusan ati. Nek kepin ro ukurane wong ya apa jare sing dhewe. Apik apa ndak iku sing ngurus sampeyan dhewe. Jare wong apik itu sebetulnya enggak berpengaruh niku. Cuma karena nonton dawuh antum syuhadaullahi fil ardi, maka mau tidak mau secara syariat zahir Allah tetap menggantungkan swarga lan nerakane menungso apa jari saksine. Saksine sinten? Ya tangga-tangga sampean. Makane tah nang tangga niku ayo sing apik.
nang tangga niku ayo sing rukun. Jane kula kali sampean dadi wong sing dicintai dening Allah Subhanahu wa taala. Ngaten. Wa ila dzalika lan maring mengkono-mengkono idharu ausafihi ta'ala al isyaratu utawi isyarah biqauli kelawan dawani Allah fil haditsil qudsi ing dalam hadis kang bangsa kudus, kang bangsa pangeran niki jenenge hadis qudsi niku artinya langsung saking Allah. Wala yazalu nyatane dawa wala yazulan ora leren-leren sapa abdi kaula ingsun iku ya taqarrabu gawe paparang sapa abdi ilaya marang ingsun bin nawafil kelawan bira-bira kesunatan atau iba ing temen sapa ingsun ing abdi. Faida habtumu kari kalian demen sapa ingsun ing abdi kuntum kono sing ingsun iku sama pangrungune abdi alladzi kang yasma ngrungu sapa abdi bi kelawan sama wa basarahu lan paningali abdi alladzi kang yubsir bisa ningali sapa abdi bi kelawan alladzi wa yadaulan tangani abdi alladzi kang yabti bisa nabok sapa abdi biya kelawan yat warijlaulan ing sikile alladzi sikile abdi sam wa warijlahu atas khabar kuntu tadi. Lan sikil abdi Allah dikang yam sim laku saka di biha kelawan rijlu. Jelek kula mbek sampean niku wis cidak nang Gusti Allah. Kelawan ngangge ibadah-ibadah sampai tutu nang ibadah sunat, maka Allah lah yang akan menjadi penglihatan kita. Allah lah yang akan menjadi tangan. Allah lah yang akan menjadi kaki. Allah yang akan menjadi telinga kita. Sedaya wis dilengkapi teng Gusti Allah, ditanggung. Pasti Allah yang akan melaksanakannya. Di backup. Allah yang menjadi pendengarnya. Allah yang menjadi penglihatnya. Allah yang menjadi kata-katanya. Dan seterusnya. Mila saking nika mantan muka kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang betul-betul lillahi ta'ala. Betul-betul menyatu kali Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kula hormati, sakmenten ingkang kula aturaken salalu putih nyuwun aku yang pangapunten hadanallahu ayyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.